Diet lho wong iso linggih. Wong dolanan HP-ne ayah. Engko malah kon jiko yayi mimpi kono. Hei. Sa, ngerti Bu sa. Buah. Win sa. Sa. Bah. Ngerti. Gitu. Tapi main dari itu. Moh wong enak mbak aku nok. Ndi HP-ne ayah ndi? HP-ne ayah ndi? Mbak aku wong gak ngatong nok. Ngerti HP-ne ayah. Wong wedi karo aku nok. Sa. Kuin. Wah. Wis iso nyaut. Dalam ibu. Oke. Oke, dimaaf. Sa. Ngerti ibu sa. Sa, slow. Panggil ibu. Wah, Mas linggih. Sambung korep, linggih.